Jagat Dewa Yang Jagat Pramudita Raja Dewaning Sun. Mula iki sun wis padha ora luput tak sedekno ra permono. Kang sawanana padaring pun Kakang Raden Kertawurya. Kaya kadang ku Adi Kertaguwana. Adi. Prayoganing enggal matur sawanira dumunung padaning pun Kakang. Sunang nglungake janggaku tak tenglengne kernaku subaling megotan kenaning luput. Pantes menawa Adi Kertaguwana imbal sawuncana marang Raden Kertawurya di Kakang Mas. Sampun mboten padhawuh panjenengan kula sawaning kadang panjenengan Raden Kertaguwana. Kula ngaturake sungkem pangabekti kunjo padha panjenengan Kakang Mas. Adi Kertaguwana nggih. Mula selira ngaturake sungkem pangabekti sun tampa tangan nuru. Tak lumebarake ana ing dodon dadekake marming atiku. Kajaba saka iku sawanira sun timbali aja kaladu ati kajron penampa. Menawa sawan munjur mangsa nampa peparinganing pun Kakang. Siji dodot kang waraga sigining pusaka kang lanjak pamori. Mangertiane pun Kakang durung bisa peparing marang jeneng sira. Kakang Mas. Saderenge panjenengan paring katerangan kula ki sampun mangertos. Menawi sowan kula mung badhe cemadong sabda tinimbalan panjenengan. Adi. Syukur mangayu bagya dening apa sliramu wis mangerti sadurunge tak paringi sumuruh. Kajaba saka iku. Mula ananing pun Kakang murca saka pertapan Sulingga geni aku ngembun dawuhe Kanjeng Rama. Rening pertapan Sulingga geni ki ora ana kang dadi sesule Kanjeng Rama. Kejaba Kakang Mas Kertopati iki kang kinodrat dadi pandhita. Jiwane pun Kakang caloning bisa dadi ratu lho kang tak erami. Negara ndi kang menang tak kratoni. Menika kemawon kula mboten mangertos Kakang Mas. Senasa kula kalian Kanjeng Rama mbinjang criya sing kula dados pati. Lah semengga kula menika dados pati nggih ratu punding kang betagi. Adi yo. Arene ngaturing Kanjeng Rama. Sarananing aku dadi ratu kon nglakoni tarak bruto. Mesut budi mangeningake cipto. Lamula
Dina iki aku dikon lelakono tengahing wono Seroban Sinuman ya wono Argonopati Kakang Masinggi lamula Dikerto Gwono selilamu lumebonang wono Argonopati Kang Sisi Kulon aku ndak mlebu Kang Sisi Wetan ya di Kakang Mas kula mangestu aki dawuh panjenengan lamula dina iki aja pegat kaprayitnaning batin ayo adin dina iki dienggalake lumebu nang tengahing kono Argonopati Raden Kertawuriyo wonten tengahing wana Argonopati tansah mangoyo rening kapur yang lampai bangun kota rerencang payambara nalika ing mangki wonten ing wana Argonopati kesasar dateng kikising Kedhawuriyo Kinolo garing ya mau bener kang dadi aturmu aku mula aku nek ndelok dawe ndoro putoro wisnu biyen kaya iya ning dongdongane sakniki mosok mau wong jeneng uripno pinggire gedhong waja ngene ae
sedina mangan rong dina ora mangan dong-dongane mangan barang godhong-godhongan. Kok bajik temeni lho. Tole pancen wongku ya kudu kaya mangkini tole nanek sliramu ora gelem nglakoni sangsara. Besok kapan penake nolo gareng? Teko rumangsaku ya sore ya dilutae tamo. Lah nganti suwe-suwe ngene pikirin to. Awan turu, bengi turu, pan mak tangi turu golek kulupan. Mari golek kulupan mesti godhog mari ngono ora tanpa sego tanpa apa. Mangan kulupan to ae lo pikirin ta. Reng, apa? Kowe kok eling-eling bocah cilik aku. Eling-eling arek cilik apa ya, Tru? Lah sliramu kula apa ora ngerti lek iki ana tengahe ngalas Argonopati. Alas iki kate gawat ing keliwat-liwat wingi ting keluwe-luwe. Lah sliramu ora gelem mangan gegodhongan lan sak panunggalan iki ya aja mangan. Lah ora mangan ya luwe, Tru, model nemen. Lah iya nek sliramu iki rumangsa luwe kudu direwangi talak bruto. Perlune aku karo sliramu tondak karo Rama Semar iki ndang oleh ngengeran. Lah lek nganti terus ngene agak oleh ngengeran pikir to. Urip-uripmu lan uripe kiai niki tansah uripno tengah ngaras iki padha ae karo uriping satu kewan. Ya ora padha ya janasi jan jibles iki. Jibles iku apane padha sering? Ya dulure lanang. Lah iya ngono kowe diaran padha ora gelem. Lah iya. Kowe diaran jibles ngono ya ora gelem. Diarani menangmu dhewe ora ya menangmu dhewe, ora ya menangmu dhewe. Ora kok gegerane lu gareng karo Petro. Kaya apa to iki dina ngenteni Gustimu kang saka ing pertapan Sulingga geni. Jenenge Raden Kertawurya kok ya ora teko-teko to le. Oh, ora monggo roi, ngoro imo. Wong Ndara Bathara wis senua ya sik kapan nek rono. Ngono ajare entenono Kertawurya. We pirang wulan. No kene ora ana wong liwat tae. Ana-ana ya buron alas. Tole aja sembrono gareng. Ora sembrono apane manjen ora rueng aku ro. Mau iko sapa kok mrene kok mau. Waduh wong kok nyengenceng rene. Sapa sih Dole? Lah kok ana bocah bagus ngono bocah ngendi ya gareng? Ah wong bojo ngelem wong mah. Wong senengamu sing kok jokno mek wong to ayo sik bagus gareng iki lho. Ah. Reng lah mung potongamu ngono njaluk bagus lho. Lah tinimbang ngelem wong atuh ngelem anake dhewe atro dadi lono mandine pangucape dadi nang anake. Tak waduh asujan kuwi ngepek menangmu dhewe lek guneman. Ora menangku dhewe ya sak beneri Rama Semar cacah ngelemono diwehi duwe. Gareng iku lah kok ya kudu muring-muring ae. Kowe ngerti amok kang gareng lha apa ngene iki ya golekno kulupan ngono kok sepikul lah pira ngono. Dole aja sembrone iki ana wong mrene ora dak iki sapa kono wong jejak kowe.
oleh kuna sak tengahing wono. Iki ana wong ala kawongane iki sapa? Menawi panjenengan tetanya kalian kula, kula kaki lurah Semar. Seliramu Semar Kang Buri. Kula Nala Gareng njara jeneng kula. Nala Gareng la Kang Buri maneh. Kula kadangi Kang Gareng jeneng kula Petruk njara. Kaki lurah Semar marang Nala Gareng utawa Petruk. Nggih, Den. Lah panjenengan menika sinten njara? Saliramu ora dumunung marang aku putra saka ing pertapan Sulingga Geni. Putraning Kanjeng Rama Begawan Sulinggadewa. Kekasihku Raden Kertawirya Semaraku. Lah Dole, lah iki apa momonganmu karo momong aku wenang dingengir, Den? Gusti kula Raden Kertawirya Semaranapa. Kula badhe suwita pangale panjenengan sebab kula wonten kiki sing gedhong waja ngriki ngempun sadaning pukulan Bathara Wisnu bile kula kapuring ngrantos mandhap panjenengan saking pagunungan Den. Lah mila kula kapuri momong panjenengan kapuri suwita kali panjenengan Den. Suwita kula panjenengan tampi Gusti Raden Kertawirya Semar. Nggih. Saliramu karte suwita marang aku. Nggih. Lah nek nganti aku para suwitane wirang apa kaki kang tak goleki. Wong aku sijining sinatria bagus rupaku. Kok njur aku duwe abdi kaya saliramu aku nak rumangsa isin. Lho. Lah isin dos pundi wong namaning batur ki mawon kengken sami kali panjenengan nggih mboten saged, Den. Semar nggih. Saliramu iki duduk sipating menungso kaki. Lah sipating nopo, Den? Saliramu iki ora luput tarani dewa panggonamu koning Madyapada. Tarani jalma manungso potongamu kok kaya mangkono lho saliramu diarani wong tengan. Mula aku bisa ngarani wong tengan saliramu menawa golongane jim setan priprayangan. Ilo-ilo Banaspati kang arep ngrenah ngakali bujuk ngapusi Raden Kertawirya. Seliramu kati ngrenah pati uripku asmaraku. Mboten Den kula senes golongane jim setan priprayangan. Kula niki dewa kang kamanungsan Den. Ndara. Mpun ngoten Ndara masa setan niku enten sing kaya kula. Wis sewu dima kalaki delok putramu kang tuwa ya ndek kang nom ya dhuwur katik potonganmu kaya ngene Semar katik mateni Raden Kertawirya sliramu. Mula nek Kertawirya katik kok bujuk Kertawirya katik kok angkali tak mateni Semar sliramu. Ayo din iki aja takon kusuk. Den pun panjenengan naboki kaki lurah Semar. Semar menika mboten dosa mboten perkara mboten angsal swita kali panjenengan mboten napa-napa ning pun dilarani Den Semar pun disakiti Semar. Saliramu nek ora dilarani ngene dan kapokmu Semar sliramu apa rumangsa iki wong kang ala-ala Raden Kertawirya Semar. Gusti kula Bathara Wisnu doan ditulung kula ingkang adi kaki lurah Semar. Kacrita Bathara Wisnu kapireng panjriti kaki lurah Semar. Lho kene apa Semar dina iki kula.
kukulun panjenengan menika sinten. Iki ora luput kaya Raden Kertawirya iki. Kukulune nggih panjenengan sinten? Seliramu ora mangerti marang aku Bathara Wisnu macane yang Suralaya Raden Kertawirya. Pukulun kok lajeng panjenengan. Mula aku kurung panjeriting kaki Lunasemar. Lho kok nganti kok tempilingi apa salah ing kaki Lunasemar. Pukulun rumas kula menawi kaki Lunasemar menika ratune jim setan priprayangan. Ingkang badhe ngrenapati uriping Raden Kertawirya. Badhe swita kalian kula pukulun kula mboten purung. Kertawirya wong ora entos seliramu iki wong bodho Kertawirya. Seliramu apa ora ngerti nek diarani kaki Lurah Semar. Kaki iki wong atuwa. Lho lurah iki siji ning pamong Semar iki seming barang kang samar. Lho Semar iki mangerti ora atune. Danyang Pulu Jawa ya kaki Lurah Semar ora ana maneh. Lah nek seliramu ngaku darah pangurwatan, ngaku darah kasutapan menawa ora duwe Batur Semar, iki kurang utamane kok bodho temen Raden Kertawirya seliramu. Wong ditutake Semar kok malah muring-muring lho seliramu diswitani Semar. Iki rasane kapok aku. Ngono karo Rama Semar mara naboki. Romangsane wong ditaboki ngono gak lara kabeh. Hah? Wong iku rasane wong nandur pari cakul pari nandur keplak cukur tabok. Wong romangsane Rama Semar lamas kan sing males to jatus kowe. Piye ra jatus? Wong arane jatus ngono jagus iki ya apa iki kowe iki? Wong Rama Semar ditaboki. Pukulun lepat kula kimawon nyuwun sepunten pukulun Kertawirya. Pukulun wonten menopo. Seliramu gelem disuwitani kaki Lurah Semar apa enggak? Nggih pukulun mboten wae. Panjenengan suwitake nggih kula suwun dinten menika Semar kersani mangiringake kula. Semar pira salah kunjuk sepura ya kaki. Nggih den mboten napa-napa. Ngaten menika pancen panjenengan dereng mangertos kok mangertos mesti nggih mboten purun. Iya Semar. Raden Kertawirya pukulun wonten menapa? Mula rening sliramu dina iki gelem disuwitani kaki Lurah Semar aku titip karo kaki Lurah Semar. Pukulane nggih lalajeng dos pundi? Terus sakniki sliramu mundhut to lama ing permondo silaning wong akrama. Pukulun menawi kula panjenengan utus mundhut lama ing permondo silaning tiang akrama nuwun mboten pukulun. Sebab kula manut aturing Kanjeng Rama. Purun kula dak mundhut lama ing permondo silaning tiang akrama menawi kula sampun dados ratu. Wis ta aja kuwatir. Nek sliramu iki gelem mundhut lama ing permondo silaning wong akrama, Wana Argana Pati iki menemene tak babati. Tak citake tak dadekno negara Kertawirya, ora usah sliram katik melok babat. Aku kang babat. Seliramu njur tak dadekake ratu ana ing Wana Argana Pati. Iki besok paring ana nama negara Mawaspati Raden Kertawirya. Pukulun dados ngaten nggih. Menawi ngaten kula mangestuake dawuh panjenengan lalajeng sinten ingkang menang kula dawuh pukulun. Mangkene iki ana negara Madyapura. Putraning Prabu Dremayanti nama Ratenaning Ayu Retna Juwita. Iku kang menang dadi jodhomu Raden Kertawirya. Nggih, pukulun menawi ngaten benjang menapa kula tindak dhateng negari Madyapura. Sabda pandhita aturakno ambal wala-wali sabda sakniki kudu dioncati. Sendika dawuh panjenengan pukulun kula nyuwun tambahing pangestu. Tak junjung saka sarenggrat tak sunggih saka akasa. Aja nyandung sungkala nyandung cepaka sarining kamulyan. Nggih. Pukulun Semar kesaning nderekake kula iya Raden Kertawirya. Semar wis dina iki dherekno Raden Kertawirya. Nggih, Den. Ayo kaki dina iki tindak nang negara Madyapura. Thank you.
Kertawuriyo lampar ingkang sampun dipun pangestu nimi wayang padha pukulun Bathara Wisnu lampar Kertawuriyo sumedya medal saking lebeting kuwana Madyapura ngembun dawe Kanjeng Rama aku diutus ngupaya guna mintasraya araning kakang mbok Retna Juwita dek karepake marang ratu saka ing negara Sabrang ana luput ya negara Rancang Kencana kakang mbok ora gelem nglakoni sapa kang bisa ngasorake ratu saka Rancang Kencana arpe diganjar negara separo didhawuhake marang kakang Mbok Retna Juwita didadekake prabu ning wis suwe banget oleh kumurca durung tinemu marang wujuding sinatra kang tatimbang ngentasing mekara iki konjuro ana tejo ngelampeng sacakraning gilingan iki wong ngendi coba tak nyatakake